Bomo iku aran Bomo. Mari ngono ana mendung iku, desa mendung, sebelah kiri jalan terus notok. Engko belok kanan teko kono. Jalan Paping, jalan Paping. Nong ring forum YouTuber Banyuwangi sing ana iki. Pengumumane sing ana. Terus iso ngelari muncar. Yo gembul iku Facebook. Di WA. Nong ring daerah anu iki ana siji ketiga. Daerah Kemendung. Yo. Jadi oleh meskipun tekening YouTuber Banyuwangi sing ana, mun bisa lari-lari ku pasti mbiyen ana. Mbiyen lokasi. Teko Bahar, teko pasti. Sportif soalnya. Iki mau ya salaman sampe bocah jalanane. Kowe gede guru ganteng. Iya. Jadi ada manorane budaya wong Banyuwangi iki wong musik ben viral. Nang mancanegara. Sore hot lab ya. Nang daerah ndi warane Pondok Nongko. Iku sekaken lah. Terus sawer larene 10.000 wong bego pecis ya. Iku keturunan. Ana iku nang videone ana iku nang videone ana. Malahan durung gawe fotone iku ana. Durung lebokaken nang Facebook. Iku ibuke lari Watu Kebuk ya. Ya Pak iku teko Jerman. Persis wis. Wajah persis wong luar negeri kau. Nang viralno nomor iku sedangkan hubungan ambe Banyuwangi Watu Kebuk ambi Jerman iki sing ana sekaken lari iku. Apa kok diviralno terus ono kang aku semono ngerti kan. Anake wong keturunan wong apik kok ono wong sugih. Larane ganteng. Kok paling ono ana mari iki paling ono foto ning ana. Nang Facebook. Anane ana Ariel ta sapa? Kopai. Alah, jane UTW tau teko iku wae. Kopai. Tuku iki 5.000. Kalau kan dodolan mene payu bagi rezeki. YouTuber Banyuwangi mungkin Kabupaten Lep ya mungkin Cok Har ya mungkin pendapatnya Cok Har iku ketiku. Soalnya Cok Har iku kadung Banyuwangi kota sing ana iku pasti nglambar ngidul utawa ngalor daerah Kecamatan Wongsorejo. Sedangkan Wongsorejo itu butuh isun iku untuk nyiarno jaranan kono iku mene viral nang kono iku ketiku. Terus nang ring Wongsorejo iku sudah 4 kali atau 5 kali live nang kono iku. Lokasi kono iku. Kadung daerah kidul sering wis. Ngopi lur, ngopai. Ambil ngopi enak ikai. Songklir ana jaranan butone. Keblak-keblake sing ono, keblak-keblake sing ono. Tapi songklire apik, tapi jaranan butone apik. Ono kian paling ono kian Ping pindho iki wis ngikuti lab
jaranan songklir budi rukun budaya iki 2 kali wis. Kadung lang-lang jagat sering iki kau. Memang ya bener iku jare kami arep Banyuwangi. Cok hari ku meskipun sudah umur sudah lanjut ya 60 tahun tidak kalah sama yang muda-muda tipu. Semangat terus ingin ngeliput ya hampir setiap hari. Nah iku cuma ya iku karena nong YouTube isun pernah ono pelanggaran keneng pelanggaran keras akhirnya YouTube isun cok arane iku madep mendem tipu. Karena ono pelanggaran iku mau waktu BC iku ono artis toko Jakarta ya ikau pun keneng benet iku selama 8 hari kang 9 muncul sampai saiki ketemu tapi mulai meningkat wis saiki wis yang penting rutin balik panik cuma dari YouTube mungkin ada pembatasan dibatasi langkah itu dibatasi tapi sing war itu semua salah saya salah Johar yang penting rutinitas iya kan rame soal ini ya nono YouTube bukan wong dodolan yo payu iya kan jalanane terus jalan iku jadi budaya Banyuwangi.